kawasan kemesan kula Pak ayo Pak. Ya Pak Kus, matur sembah nuwun ki wong kene iki pancen tok tenan ki jos tenan iki. Ayo Pak. Pakku aku wae sing salam sampean nggih wae ning isor kono Pak. Ayo wis anteng tak usah iki wis ning kene wae anteng ae. Wah iya Mbok kowe kurang ajar ya Mbok. Ayo saya sebut bojone kepake to Mbok. Wah, ayo wis kurang anteng wis sak sine anteng ya Pak ya. Wis tak salam saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya sing jawab kok makane sampune biasane ki ra sing jawab ya tak tungak-tungake sing jawab salamku iki mau ya. Wong sehat ya rezekine kathah turah-turah limpah-limpah tuku dadah tuku omah. Alhamdulillah amin ya rabbal alamin. Ya matur sembah nuwun kalih Pak Ali Makmum, matur suwun sampun ngundang kula sareng-sareng Dramben iki. Drambene murah meriah tenan niki Pak, cuma wedhus siji. Iya, DP-ne Pak. Iki matur sembah nuwun iki sak bolo-bolo rencang-rencang kabeh iki melu ngrameke kabeh. Iya melu irama audio sisa niki top tenan iki sone iki. Matur sembah nuwun masih muah ganteng-gantenge pol iki. Ya muah ya. Ini motor-motor bolo-bolo dokumentasi kayak gitu ya lagi Mas Rider ini sing wah ganteng tenan top ya ya langsung wae aku semanggih-manggih kok Mas ini langsung dimainke yuk Pakmu yuk munggah yuk Pakmu yuk dhewe joget ae berarti gendangan kanca-kancane ro tambah ya ngono pasti ya jogetnya yuk pasti yo pasti jogetnya 2 jari ngono ya pasti ya Mas musisi Dramben yuk main game meneh. Ayo dan terus ki.
ya bes ya awake dhewe wis kesel iki jangan mbek kanca-kancane